Acara selanjutnya, Caca Siamadi. Konjeni awan-awan kan tidak mati mik. Waya maghrib kok nyang kuburane kayu jati tatale bendo. Bumbung si urip dulur tepe tengah. Ayo sing pateng delok jaran besok nek mati cek munggah suwargo. Neng di itu menurut wong delok jaran munggah suwargo tapi nek ditakok no pak kaji sing nyumpingi mek situk mang yono ae yo iso ae. Wong sing penting ra ibadah. Nek dina pitu pasaran limo sholat limang waktu ayo lakono. Rezeki ono sing ngatur pokoke gelem tumindak kang jujur trono nang docak.
maca Al-Qur'an diangen karo manane kaping pindho salat wangi lakon nono kaping telu wong kang asole kumpulono kaping pati kudu weteng ingkang luwe kaping limo dikir wangi ingkang suwe salat sawijine sapa bisa ngelakoni insya Allah Gusti Allah nyembadai ngetok kepereng ngejaan jelem malam angur ngetok lagi siang kikini maile malam tinggalah raja ajelen para juang para juang ke Jakarta kita aman termulia mulai nalebet bentuk besar arep ke atas nambi senjata senjata esena pelor ebun tuat daun aturin pun nak kena bini jelena ratin mole nama beksa lebut namung semanten kitungan aku lo yang lepat anyun nyapu saimbatan barang kerasa yang lepat ayo onapuro nyambut gawe dhewe yo gak enak kanca iki akeh gak metu tosuhar yo sing sumpek iki kancaku siji jenenge Syariat iki jare kesusahan tapi aku ndak dikeki weruh apa sing didusano Syariat iki padahal mulai sik cilik arek iki bareng aku sampai tuwek wonge yo ndak kuning yo ndak ireng-ireng mulus ngono mau cari semoyo ning gone Pak Sawit kira-kira jam 12 lah kok iki ayam ini ndak teko apa susah temen wong iki aduh aduh kok malang temen awak iki rek apa oyat apa aduh kanca yo ndak duwe dek apa aku apes ah apes aduh apes apa ya apes apa iya ndak krungu aku ya aku wis duwe kesusahan aku sah jare ning omahmu nuku iku ya aduh anakku nuku iya terus ngene iki nuku sembarang iya aku duwe usaha liyo usaha apa kon iku lengo suling iku lengo suling iya iku tutup lengo sulin ya iku bensin iya le saiki le bien sama sulin le terus ya apa ya apa bisa maringannya tutup pola iya iya jam rolas iya iya bener tutup tak dilede kamar rembok iya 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 masalah dah apa apa ya masalah wong iki rek aduh maringannya kobong sa eh kobong tokone iku kobong buku kobong, buku kobong sah. Aduh, buku kobong pisan. Gak ono kari sini cedok sah. Ya tuan ibu. Ya apa ya? Ya apa ya? Kari sini cedok, wong ngerti sah. Jadi kobong. Iya. Masya Allah. Aku kesusahan saya kira. Iya. Duwe
ngene-ngene aku golek kanca, terus mari ngene, ya usaha apa aku kepengin mangan. Oh, kepengin mangan ngono. Iya, iya, iya. Kok ora ndek sing gurih tak ndak apa-apa. Usaha liya. Kok ndak tahu kok teto ah. Apa teto mang aku nyingino sili tembo iku ta. Mosok asil tak kono. Iya. Kepodone ndi kono karo to? Hah? Kepodone ndi? Kepodone iku te Sumber Jati mangsang. Iya. Aku Pak Masa, sampean kok aku dirasani tok. Aku iki bingung Pak Masa. Hah? Bingung aku iki. Lah sing dibingung napa? Enggak duwe penggawean. Enggak duwe penggawean. Iya. Salah rek. Nyang Pak Sawen aku ndak diterima Pak Masa. Nyambut gawe ndak diterima. Ndak iya. Sariat mrene ndak duwe penggawean. Aku iki nemun mulai sorona iku lho. Sorona-sorona kok niku. Ndak iya ndak ono penggawean. Sorona. Oh corona. Iya. Saiki corona wis entek. Ya iya, kari coronae sapi. Lah sapiku yo loro pisan. Ngene saiki yo. Ya apa? Kon gelem nyambut gawe bareng aku? Ya gelem ae. Kok ndak gelem? Oh ya gelem aku butuh iku sa. Lah nek kon gelem saiki kon tak dadekno reca. Apa? Tak dadekno reca. Oh mbok wis kari sikile aku dadi reca. Lah dadi watu. Enak. Oh enak-enak apa? Oh, ini ya. Sopo yo lek ana wonya. Dadi reca iku nak menoko anu terus aku dadi juru kuncine ngono lho ya. Mari ngono kan akeh wong nyadar. Ono, ndak ono. Ndak ono pas awet ndak metul. Ndak ono. Akeh wong nyadar. Temenan ah. Ndak, ndak. Nyambut gawe liya weh. Nyambut gawe liyane awe rek. Oh. Ya wis ndak apa-apa nek sari arek gelem awakmu tak dadekno reca yo. Oh, iya wis. Iya wis, lekne pantas lek aku ndak pantas. Mbok entek aku dadi watu. Jadi kok ndak gelem? Ndak gelem, ndak gelem. Ya wis. Kok nek ndak gelem aja melo-melo wis. Ndak, ndak melo. Melo ndak ono. Sing nyadar. No, ndak ono sing nyadar ndak ono. Kene ku ndak ono. Ndak ono kesatiane iki dadi juru kunci. Sapine telu mati kabeh. Oh, sapi yo niku. Ah, opo? Nek sapi kan kena penyakit. Supamane yo. Iya. Oh, lha lha opo kok padha kepengin sapa kate rene? Jenenge jenenge ta? Jenenge jenenge. Ojo nyadar kok tutuk, tutuk anu, tutuk sakti tutuk. Iku kok jenenge mana situ? Wah, nek kon gak gelem, tapi nek umpamane nggih kene angge wong sing mrene kon tak kandhani. Pak Sawe iki kate repot iki yo nyang aku dhisik. Temenan asa. Aduh, ora kira. Mosok nang omahe Pak Masa, Pak Sawe tak kira. Gak percaya. Oh, gak kira. Wes kon tak dadi nerco saiki. Pokoke tak kloroni lho. Kloroni wis, penghasilane lek oleh. Aduh. Lagi reco, bos iki ne saka derene yo lek ora ono. Ora ono. Aduh iki kon. Kon nyimpang. Apa sampean? Ojo pura-pura kon. Yo opo carane? Bolane nek gelem aku ditondong yo. Engko nek ana wong mrene kan mestine apa niate lan ngono. Iya iya iya. Lah engko lek ngenehi apa jenenge sari ya awakmu sing nampani ya awakmu sing nampani ya ngira nang ngira nek kok jamel melakan ya nang ngira apa sing kate nyari lho kok nyimang kon ya iya wis akeh nang melo pokoke diploroni wo ndak doyan gak butuh penghasilan ini ya nang ojo ojo kuatir sing penting lah hasil hasil ngomongi wis Bismalam bismilam pakir dingkong tuku bengkong tadi jungkong, tadi jungkong nyang samine mati kabeh telu ngajam terus nyang umay syariat ya syariat ya syariat ya syariat mulai tak umay syariat aku terus mampir nyang umay bapak sawit. Waduh, ya bapak tutu, sawit tutu, ya bapak sawit tutup tuh wong nyanyak gimana? Ya kre? Tutu tuwo tutu pondokan le wong nyanyap iku le. Sing penting gak hasil. Aduh sapa sing katerene? Teko tempe tengah nang omahe Pak Sawi terus mampir dialerekno karo anake jenenge Yayan ya Yayan. Iya, Bapak Sawi golek jaran yo rono. Yo. Iki lho Pak Sawi. Lah iya. Ya kate nyadar. Iya nang omahe sampean golek jaran, lho nyadar apa? Lho metu kuwi kon. Ya Pak Sawit ya Pak Sawit.
sampean rene sang ono iki ono patung nek dak nyangoni aku sing oleh dhisik aku oleh dhisik wis rono pas awake rono iki wis wow. Iki pak sawit wis nyangoni awak dhewe kari mbok sawit mari ini mbok sawit metu nek mbok sawit metu kari Mas Yayan ana nek pawon mbok sawit kok ndak krungu wing nyekek nyekek nek ana wong doa nek ana wong wiritan kon kok ate ndak metu barang dirasani to yo lha ayo isin assalamualaikum waalaikumsalam waalaikumsalam oh kena daya rek kok nyimpang aja ora melok nggih no ngene-ngene mriki nggih nggih monggo mriki mriki kena to apa iki pesarean niki pesarean sampean lak tamu monggo mriki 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 aja kaya kedengerin apa iki. Napa leres niki tepate penyadaran. Oh, penyadaran. Oh, nggih nggih. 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 Hah, tutu. Lupa. Iki. Cepet. Oke lah, oke. Kok dijajal nang no daya iki. Pak niku setan ah. Kok gendeng. Sanes iku demit niku. Demit apa tekan. Nggih kula gak ada. Tutuk umum le. Nyimak. Nggih ana apa, Dik? Nggih kula sakniki kan kada penyakit sapi nggih. Dadi kula kepengin mboten kena musibah niku kersane sapi kula kersane sehat-sehat mawon ngoten lho. Oh, pun kuwatir Dik nek pun teng reca mriki dame sedoyo sapi niki yang niku waras doyo. Mati kabeh. Nggih waras sedoyo. Dadi kula niki nggih yen ana istilahe nyadran. Oh nggih. Nyadran mriki kene nang mamane sapi niku waras terus sampean enggak ada niat yo napa? Pokoke kula niku ujare kula nggih seneng-seneng pokoke wis kirane lega ati kula nggih tem mriki niku. Mas karo pengin duwe anak. Oh karo pengin duwe anak dari ne bojoku. Iki duwe. Oh ndak nyimpang ya ndak nyimpang. Yo edan niku. Ya pengin duwe anak awake dhewe kan pirang-pirang tahun gak duwe. Oh nggih kan kepengin duwe anak. Iki pirang-pirang tahun gandeng loro terus. Wis mumpun kuwatir dhewe nek tak reca mriki mandi. Sampeyan mriki lho lali nang wulan lahir bojo sampeyan iki. Kapan metenge? Bojo kate ndak lahir. Kapan meteng lek iki? Lah nang wulan lahir, Bun. Dek saiki ngene yo. Awak dhewe wis enake yo cukup barokah cepet duwe anak. Terus sapi nama dewi ini waras, gres ini bukan khawatir sama ini ucapkan gak ada niat yang apa pulau ini pengen kena ewis gue keturutan gue anak ya pengen ngeploki reco pulau ini apa? Gepui oh gepui reco ini buatan apa-apa meniku niat mantan digepui kersane disiram kali oh mantan gege yo lah aku gini deh yo aku kuping ini ya me iku ngedusi reco mean syarat tidak agak-agak tak dusi ane oke gege pun gege kalau tidak ngotong gege gege anu mah hari pinter kalau masalah ini aku nopo terus jenengah sama we oke ngotong gak kayak pake 1 juta mesti nopo-nopo oh ngotong lah oke kalau pun ditakan ya terus gak usah we mari cek jepang sawe kon tak bunuh sandal ini kan Iman wis Mas iku kekno kabeh wis. Sing penting sapi waras iki, Dik. Lah nggih. Iya. Ngono. Siti siji loro telu papat limo ae, Dik. Iki ngojek. Oh, ngoten ah. Oh, nggih mboten napa-napa. Sak sae sampean, Bun. Sampeyan maringake reca niki, Bun. Kare sinten namine? Hah? Reca niki, mosok enten reca enten wae. Namine niki namine reca to. Nggih. Ngapunten, ngapunten nyamuk. Oh, nyamuk. Kowe
Gak nyamuk dulu mas. Mas ini susuknya bensin mau gatau nih gini. Tak kayaknya bisa menyusun. Wah jadi rancu deh. Monggo. Sampun assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Budek bu. Oleh Milo. 500 Pak Sawet nek 10.000. Waalaikumsalam. Aduh, waduh. Oh, paling teko kabaran iki. Wuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gini mau cewu. Gak, lantas tengok lagi gerane, bapak cukup cinta pada tengah. Lo bener dek, gak? Oh bener nak, duh laris. Siapa saking mudi? Saking kali PP pak. Kali PP. Gak. Tujuan ngeriki. Tujuan tengok lagi kulo niki wonten bisnis. Oh bisnis. Gak. Demit niki nak demit. Ngeten lah pak, gak? Gak. Kulo kan boten sakit jawi, gak? Tadi ayah ngomongnya biasa mawon meh. Gak boten nopo. Kulo niki wonten bisnis. Niki pun tigang dinten nggih. Kulo niki kamar kulo niki mboten majeng. Gak payu. Gak payu. Lah sampeyan niki bobokane ngoten nah. Lah, nek gak payu gampang nak. Gowo nang tebangan. Bang. Nek gak payu nek mo. Kalau melo ae. Iki ngene lho, Pak. Tuwas anakku iki aku tak dosi kembang telon. Tolong dino antung-antungan lho kok rame dano sing teko. Oh ngoten nah, tapi nek pun jenengan iki gak ada niat nang cong iki mpun kuwatir. Terus ngoten Pak, kene wendo aja kuwatir, tak gowo nyang bapak jur kunci tempe tengah. Bener. Tak syarat-syarat no Pak, sing penting sabar. Mpun kuwatir, coba ngingepol. Kaya iki gak usah disyaratin. Niki dolan, iki anak-anakku. Nyimang. Ini loh pak, aku kan dua niat. Gini. Aku cuma lagi winginan aku tuh was medusi kembang telon. Kok sedono kayo teko. Pun kuatir deh, neknya datang ngurikin pun kuatir. Iya pak, wes anak-anakku ini payu. Yeh. Yang aku ketanya nyadar deh, tempe tengah deh, kelihatan juru kunci. Tapi nek pane keturutan laris ya nopo deh, ujari sampe. Nek keturutan laris anakku ini aku kepingin katanya medahi reco. Tak bengis si cepuandel, ben anakku payu. Gih, pun kuatir, telung niki laris buat tenuman sampean. Kita kenai piro nak? Pinten sarine. Oh, ada masalah sarine buat tenekan. Oh, anu gih sepunten mawon gih soalnya anakku ini ndak payu-payu. Tadi aku iki lo mau saya kain oleh pelaris. Oh, sepi. Gih, tapi pun kuatir, nanti gih mereka. Terus apa deh? Ini jenis payu. Wah, ini reco nak. Ojo dipantoni nak reco nak. Ini ndak oleh, kok ndak kan. Loh, ndak oleh. Terus iki ana kanca kusit tas kepengin laris pisan dagangane. Iya. Aku dagangan apa nak? Ayo dong ini. Dang mrene dagangan apa? Aku iki gak dagangan lho, Pak. Terus iki lho adekku iki. Oh, Mbak Dini. Yo adekku lah aku wis laris wis. Anakku bini wis. Kok iso ndak payu sih kok tak ayu? Welek paling. Gak ngono, tingkae koyo luminjal paling. Oh, gak karu-karuan tingkae iku malah wong gendeng iki malah kate perkosa. Ya wis ora kuwatir, nek teko kene aja kuwatir. Pokok sampean duwe niat yo apa nek wis adek niki payu. Iya masalah nyatu duitnya aja apa ya kate medhaki pak ben bojo jene iki kok dulurku iki ben ayu ngono ya iki anu sarine iki digawe sopo iki pak ya aku reco iki kok meneng ae sih ya jenenge reco dek ale dia mbok wah Ales. Lah, wis. Lah. Jadi laris
Monggo. Ya, monggo. Aduh, besok rasanya awak. Hah? Ya piro iki, piro iki? Ndak kira payu le kaya iku. Dono karene wong lanang iku. Iya. Sampai ngorak iku panjene. 200, mangane 50. Oh, ndak jarak iki 50. Payu rapi le. Iya. Iya. 200 sekat. 200 sekat. Apa? Ana apa kok kate jaluk? Aku oleh 10.000 ya. Aku kon 1, 2, Bapak, 5, 700 sekat. 700 sekat. Sangkut ikloroni ku. Iya. Kene ini kok cek garing. 700 sekat. Pak sawit ngene. Ngene aja. Kene wis aku masih elek. Ndak dadi watu ta. Lah ora apa dadi watu. Lah iki to dadi watu ta. Ono wong nyadar. Yo aja kuwatir. Nek masalah wong nyadar laris. Ganti wis. Hah? Ganti. Kepingin kok. Aduh. Wis 200 rek dilu rek. Ya apa? Kepingin jane nek. Kau pengen jadi rico? Aku sariah. Tak kira aku susah. Lo tapi kan rame to. Rame. Iya. Oleh kau nak kau oleh juwe kau kepingin. Ayo Genis. Olehku kau di paru oleh sampean kau di paru. Di paru coba tu lu gua. Iya. Lu gua kene mes. Ojo khawatir. Ya, dandanono to. Ini Pak Sawit, aku udah diritnya Pak Sawit. Ini Pak Sawit. Pak Sawit. Pokoknya keteloni lho. Iya. Gak jalan gue itu bener no was no dice. Ya. Apa? Apa itu? Loh. Wah, ini makan ricolanang. Sampai yang ngondak ono saya tas. Loh. Kan ricolanang ini ricowedok. Ricowedok. Iya. Ricowedok. Lah, lu gua, lu gua. Eh, alah. Kan tadi gua mantan kan. Lu gua. Eh. Yo dengi. Ojo khawatir, mari ini kon ngemrutuk duit mari ini. Wah, nek iki reco temen iki. Reco temen iki. Kasih persis. Persis kentek. Lah, ngene. Durung mari. Sing apik lewitan. Lho kuwo. Eh, lho kuwo. Ana dayo ngarine iki. Lungguh. Dayo kuwo. Nunggu. Ora apa yo ndak. Aja omong sampean. Reca yo rupane apa ae lungguh. Lungguh. Dadi reca pas ngene yo apa? Lah lungguh. Nek wong lanang aja oleh. Yo sapa wae. Yo wis aja kuwatir. Eh, dulur-dulur pengumuman. Nek tepe tengah saiki ana reca wedok. Sapa sing duwe nadar? Nyadar ana di TP tengah ya iki jaluk apa mesti keturutan. Aja maneh jaluk duit. Jaluk entek tegali keturutan. Yo dak recone kok ngene sa. Enggak usah. Recone ngene. Tangane ngene. Enggak tangan kok koyo setruk. Yo mari ini salah ngeler ta yo mari ini. Setruk. Tonton, bener to. Lah ngono dah ojo kuatir ono dayo eh ono dayo temen. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ya apa nih? Alhamdulillah. Lancar. Alhamdulillah. Ya wis apa sih dunia lo sampean mati kuala anakku pak kuala sampai urung. Alhamdulillah lancar. Oh iya. Saiki aku ketek nang ana niatku, Pak. Iya. Duwe niat nek ketemu daerah Co. Iya, bener. Si Reco. Ya wis, Bu. Sing apik nak. Endok sing apik, Nduk. Bu, saken rek. Lah, wis pokoke mabuk kembang aja kuatir.
iki wis niatku tekan hajat wis. Ya, ya wis padha ana kono wis. Nah, jodoh. Lek jodoh kan niate apa? Jare kepengin nganu reca ya wis iku wis. Ayo boleh, cukup. Wes, cukup wes. Aku seneng ati ku wes saiki anakku laris. Ya, ya. Saiki aku ketawang sen nggih. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Wah, dayung eler. Eler sayung duduk kabeh. Iya, duduk kabeh. Hah? Dur. Dorong marine sian. Ojo kuwatir. Bodhe maneh marine. Ojo kuwatir. Aja dadi reca ku meneng. Ojo malam-malam. Yo, no dayo, no dayo, no dayo. Ya napa, Dik? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kulo keturutan iki. Wis bobot kulo. Loh, nggih mandi kok. Nggih. Sampeyan enggak ada niat gebuki. Nggih, kula kepengin. Nggih sampeyan anu po? Pin gebuki. Nggih, sampeyan gebuki. Nggih, mantan iki bojo kula tasik nyala panas. Nggih. Nggih ngapunten. Nggih sampeyan gebuki. Nggih. Wes. Apa? Apa? Ndak enak dadi reca. Ya, Pak, ya. Ndak oleh duwe aku diraupi, ha? Wis koyok ngene, Pak. Yo aku matur nuwun sampean. Aku wis entek, Pak, yo. Kene ndak dadi reca wis. Muga-muga sampean mandar lancar rezekine yo. Ah, sing gawe sampean duwe gawe ngene mandar lancar gede hasilnya yo, Pak, yo yo. Ah, tapi ngene saya, soalé cerita ngene, soalé iki penyadaran barang sati. Yo, iki pancene senine Sri Sambung Trisno, tapi upamane keliru nang Pak Sawit. Ya yo dalu sepuro yo. Kabeh nang keluarga lek kurang kok. Lho kok bengi tambah seneng nang penonton. Lho nek kok bengi kurang ya? Ha yo nangkap. Nangkap. Tapi ono cerita. Iki jenenge dukun palsu.